Piye. Iki acarane apa to yo? Sik, aku mengarep nyandrolemu mungkin nemu cicilan mang lho. Kamu nak Yesus. Ora blorot ae. Dadi wong wedok kuwi. Sik alus. Ngono ya. Ora pecicilan kaya ngono kuwi. Lah iya. Yo nek kowe pecicilan kaya ngono iki sejenar gelem karo ngepek bojo kowe wis apa? Lho, ya akeh. Apa? Delok piantun kene iki lho. Wes. Lah kowe iki cah wedok ning yo. Nggih, maaf. Bokong karo weteng iki ya ora ana sing beda iki piye ta karepmu? Pek seksi koyo ngene. Oh. Lah aku ki ya ora pede lho jane. Kok iso? Lah wong cange kok lemu ra ya ora pas lho. Cange bahagia. Oh, cange makmur ya. Lah piye? Kowe ngerti ora? Kowe iki tak celuk rene. Apa wae dhewe rene ditimbali rene kene apa to yo? Aku saiki tak cakan kowe buta huruf iso maca. Aku iki sajane yo dije sithik. Nah, aku timbang nerangke kowe maca kuwi. Apa to putra? Wongso sentika. Nah, sentikan. Iki artinya apa to? Iki trah wongso setika para sedulur iki kabeh. Ngelururi trae Mbah Buyut Mbah Canggah biyen. Oh iya. Lho, dadi sesuk ndak kelangan tunggak. Oh ngono. Lah iki pas umure kuwi saka ngadeke saka pisanan ngantek tekan dina iki 35 taun coba. Iya, wis suwe ya ya. Kowe biyen sing ketemu isih tak gembol kowe biyen iki ayo. Yo saiki ngene, iki gandeng para tamu kabeh ya wis do lenggah ning kene ya ta. Saiki iki awak dhewe iki ya mung latihan pisan ning ya ora apa-apa sak isone iki. Tak kakon ya ya. Iki kuwi di samping rebasan dulu tadi dek apa? Iya, apa? Iki ra apa mengeti. 35 tahun tah bangsa setika. Moga-moga generasi yang belum masuk monggo silakan masuk. Amin. Dadi ben rembaka. Ayo. Kowe ra ana tulisane to
murup semangate guyu pas sedulurane. Nah, ya dadi ora ngilangarke sedulur ya. Benar lah, terus di kejaba kuwi. Wah, aku ki jane Apa? arep matur ki engko duka ora ya ning sing disinggung. Lah pokoke ora sing banget ya apa to ya. Aku ki saking banggane lho, Mbok. Enggak sabab. Ya sak atase trae dhewe. Iya ta? Iya. Ki ana sing lulus A3 A3 karo S3. Wah, tepuk tangan sing yo. Kok A3 ki tegese A3 ki lambate kan jenenge sing sapa sing asmane sing A3 S3 sapa A3 kuwi aku ketoke kelingan capet-capet lho iki lho. Kira-kira ora kleru ki ketoke Pak Markus Parjani. Wah, Wah, kuwi S3 jangan salah. S3 A3 ki piye? A3 ki artine SD rampung, SD rampung, SMP rampung, SMA rampung. Wah, tepuk tangan lagi. Iya, aku yo S2. Aku nek kowe iki meng S kesleo kowe. S2 SMP SD. Oh, SMP. Kuwi dene kan kok omong kowe kewalaran iki. S3 malah apa? Oh. Terus saiki yo. Saya S3, ada. Iya. Piantune tak kei ciri-cirine lho. Iya, iya. Ben aku ki penasaran. Piantune ndakmu. Ndakmu ki apa? Goblok tenan kowe iki. Tukang dagel kok ora lucu to awake dhewe iki. Ndakmu kuwi cendak lemu. Wah. Cendak lemu. Ya. Terus kaya kelaran Papua. Rada ireng. Ini tapi manis. Oh, ya wis nek sepur. Heeh. Sik to sik lemu ndek ireng manis. Kira-kira kan aku cocok ora, Pak? Wah, naro kowe ku yo nganu kae Lah aku ki sing perawan lho. Ayo, perawan ki perawaning bodimu ketok kok ora masuk. Weh, perawan jahitan maksud. Ketok iki kok kaya malah masuk aku. Wah. Terus mau piye mau ciri-cirine kok lho. Aja bikin aku penasaran, Mas. Ku mau to. Heeh. Ciri-cirine aku ki yo kepiye to lho arep matur ki. Lah aku ki sak umurku banget e. Nek umure sak ngisorku sak dengkulku. Nek wah wis piantune pokoke wis sumana, ya ta. Apian, ya ta. Ya aku nih aku. Mbok ki mau. Coba golek ana sing ndi? Jadian Sing lemu ndek ireng. Apa iki? Warna iki? Rana. Sik. Ya, kae piantune kae semaskeran. Salah. Dine. Ah, bapake sing kae. Wah, asrem. kae adong, kae. Lah sapa, Pak? Iya. Iki lho, pian. Oh, bapak sing maskeran iki. Ya, Oh, bapak iki. Jumeneng. Bapak iki. Pak Reno kok goblok men kowe. Pak Reno. Oh, lah yo sekapunten to, Mak, yo aku ki ora tau. Pinangki kok Pak. Oh, Pak Reno. Iya. Ya. Iki aku ki ngerasa bangga. Karena sing biyen kaya aku rak kelahiran 62. Wis tuwa banget kok kuwi. Arep kuliah ki malah awang-awangen. Lah iya. Agak arep mlebu kuliah digulare Pak Jani. Sampe iki ora-ora. Iya. Ayo, aku duwe tarian karo Pak Reno. Ayo monggo diaturke. Adi Pak Pikarno, tuku ngadu. Pak Reno, pancen bagus. Ubur-ubur ikan lele. Elek. Itu Pak Reno jaga duite. Aku nih duwe kancaku iki sing ndoman. Aku ki anakmu. Kowe jam ning anakku, aku sing ndoman anakku. Kok iso? Aku kowe iki dermimi ngono. Lho, upama sama tawake gelem ora? Ya gelem kok, Pak. Oh ya patur nuwun ya Mas wis aku Pak. Berarti kuwi sing using nang gulung untuk Pak Reno ya Mas. Ah, terus iki ki mengko aku ndak kesuwen wong ya ora apik. Oh, apik-apik wae. Ayo saiki wis awake dhewe niliki mburi. Oh, Niliki mburi ayo wedange wis digodhong ngono. Ayo dol kanu iki. Ayo ngene-ngene bareng.
Saiki ora nganggo jempres niki. Ora sangko ora Ngono. sithik. Iya. Udah Esuk suwe. wae. Heeh. Nggih, para rawuh kula nyuwun ngapunten to kalepatan meneh wonten kalpat kula ning ngapun. Menawi badhe nanggap saged hubungan kalih mbok kula. Boten larang ya, Mak. Nek kula mbiyen ketokke niki mboten sesar bedah langsung. Entek kok dalane. Ya saiki awake dhewe anu nang nang mburi. Ya tak dereke ya yo.